mangkat jam piro isuk, omah durung kangen wis. Kopi iki durung ngentek, nanging wengi wis tambah sepi. Kancaku wis padha mulih, aku isih lungguh dhewean iki. Sesuk aku mangkat maneh, gawat asing kuwi-kuwi wae. Ibuku mung pesen siji, hati-hati ojo lali mangan. Aku mung guyu wektu kuwi, padahal jero ati yo apa. Wes ping pirang-pirang tak tinggal, nanging pamite tetep ora gampang. Kadang aku kepengen tetep nang omah, ora mikir gaji, ora mikir kerja. Nanging urip ora mung soal pengen, ana kebutuhan sing kudu dibayar. Wes mangkat ae, senajan ati isih pengen ning omah. Sapa ngerti sesuk rejeki ketemu nang dalan. Wes mangkat ae, ora usah mikir kakean. Yen mengko wis tekan kabari ibu, aku wis tekan nang terminal. Aku meneng nyawang wong padha gawa tas, ana sing guyu karo keluargane, ana sing mung meneng koyo aku. Nalika bis mulai mlaku, omahku ilang buri kaca. Bar kuwi aku baru ngerti, ternyata pamit kuwi pancen abot. Ibuku ora nate takon, apa kowe wis sukses? dheweke mung takon, Duite isih ana? aku jawab Isih bu. senajan nyatane dompetku tinggal setengah. Oh, wes mangkat ae, senajan ati isih pengen ning omah. Sapa ngerti sesuk rejeki ketemu nang dalan. Wes mangkat ae, ora usah mikir kakean. Yen mengko wis tekan kabari ibu, aku wis tekan. Sesuk nek wis bali, aku pengen ngopi nang kene maneh. Ora perlu cerita akeh-akeh. Sing penting ibu isih Ono nang omah.